Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Ibu. Nggih, kula Bu Sarmi saking Pengkol Muter Pak Bayu. Iya Ibu, Pengkol keluhannya apa? Asam lambung Pak Bayu. Sampun dangu. Umur kalih tahun. Nggih. Sakitnya datang tengah apa datang pinggir, Bu? Datang tengah, Pak. Ngantos ke dokter sejak? Nggih, teng sirah sakniki, Pak. Teng sirah mriki sakit tekot-tekot dugi nggih mripat. Kalih panas mriki nggih bumbunan iki lho Pak Bayu panas. Nggih, baik. Ibu mangke ngaten, menawi kersa nggih. Nyuwun tulung menawi pas kumat jenengan dari pucuke daun kates. Nggih. Sekitar 1 cm ngoten nggih mawon. Nggih. Nomor kalih tetep nggih. Rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren. Rebusan niku. Sampun. Menawi produk, menawi Ibu kerso, saged nunjuk BSM 10 sak tetes kaping 3. Oh, niki anu rumpun telas tigang doso. Napa? Rumpun telas tigang doso. Nggih, ngapunten. Empro telas tigang doso niki ngapunten nggih. Sakite napa riyen, Bu? Kok sampai telas tigang doso? Nggih, asam lambung niku, Pak Bayu. Tapi dereng sak dereng perubahane dereng wonten apa sampun wonten perubahanipun rumiyin kalih sakniki? Sampun Pak Bayu niki kambuh malih. Oh ngoten nggih. Ngoten. Mangke menawi ngoten saged nunjuk BSM sedasa wau nggih Bu nggih sak tetes ping 3 ngoten mawon nggih. Nggih, emprone mboten Pak Bayu. Emprone gantos mboten. Sedasa nggih. Digantos kalih BSM sedasa nggih. Oh nggih, lah terus anu niku rebusane niku rebusan itu kalih dinten sak minggu ping 3 ping sekawan cekap Bu. Oh ngoten nggih. Terus sing dimaem napa Pak Bayu? Niki sing dimaem bebas asal mboten pedes riyen. Nggih pareng pedes tapi mboten sering. Lajeng nomor kali coba usahakan ngeten. Mpun ngunjuk toyo sak sampunipun dahar nggih, jenengan paringi waktu setengah jam apa setunggal jam baru ngunjuk toyo. Insya Allah langsung cepat pulih lambungipun mangke. Nggih. Napa malih? Mriki lho Bayu dugi. Boyo niki sakit. Kata pundi? Boyo nggih. Mangke ngeten menawi Ibu celak kalih boyo punggungipun. Mangke ngaten menawi celak kalih beser pal terdekat jenengan nyuwun terapi. Ceriose jenengan madaran sakit ngoten mangke diterapi namung kali menit niku enteng langsung. Apa temriku nyuwun Pak? Nyuwun Pak Bambang ngoten nggih. Pak Bambang nyuwun diajari cara terapi kagem madaran. Suku kali-kali diangkat, boyoke dijek sampun mantun langsung ngoten enteng jenengan. Coba itu Bapak Ibu. Boten saged lurus ngoten boten saged. Sakit. Tapi sakitnya sakit. Keju Pak Bayu. Keju, ngapunten. Bapak ini tangannya Kak. Nggih. Pak, sirahe saged dimungelakne ten Pak. Lah ngeten digoyang-goyang ngeten coba Pak sakit mboten Pak. Sing banter ngantos muni krek ngeten Pak. Sakit Pak. Nggih, pun. Saged coba tak niki tangane diangkat sakit. Pak. Sakit mungel. Bablasan nek masih sakit napa mboten? Oh nggih, ngapunten. Nah, nggih, tasih abot nggih. Nake nyuwun tulung temeniku, tanggane Pak Bambang kakek ngajari Pak Eko ngoten kakek narik tangane ngoten mawon. Langsung enteng. Dicopi nggih manten niki. Terus kula Pak Bayu putu kula niku umur gangsal tahun, alergi dingin niku napa Pak Bayu nggo jamune? Menawi alergi nek dingin. Nek ngasih ngoten aku. Menawi kerso untuk
BSM 1, Bu. Oh, nggih, umur gangsal tahun. Penali gangsal tahun sak tetes kaping 3. Kenging asin apa kanthi ngene Pak Bayu. Makman sing paling sae brokoli, kelor, katu, Bu. Damel ningkataken antibodi. Tapi nek produk BSM tunggal nggih sak tetes kaping 3. BSM 1. Oh, nggih. Nggih, apa malih? Nek gitu, saya emprone mboten di emprone gantos BSM 10 nggih, gantos BSM 10 nggih. Oh, saya setunggal Pak Bayu. Oh, di telas kendiye mboten ana apa nggih, di telas kendiye nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih, ame mung pedes mboten kalih kecut mawon Pak Bayu. Pedes kalih kecut mawon nggih, Bu. Nggih. Oh. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Bayu nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.